Dohyang widi sun miwiti amamuji. Wonten menapa Kakanda? Wonten menapa? Critakaken teng kula. Napa ingkang wonten ing papikirane Kakanda? Aku isi mikir solusi. Solusi saka masalah napa Kakanda? Masalah ngenani mangsa paceklik. Akeh rakyat kang sambat amarga kurangi banyu resik, kurangi panganan, lan akeh kewan mati amarga alas geni. Sin sewu Sang Ratu ditimbali dening Pangeran Satya. Iya, mari kita metu. Kakanda, kula badhe medal rumiyin. Aku harap ketemu Sang Raja. Sumangga kula aturaken. Apa Patih bisa ketemu Sang Raja? Sakit. Semoga kula aturaken. Ana perlu apa? Dados ngeten Raja. Ningali kahanan sakniki ingkang ngresahake rakyat lan keluarga kerajaan. Banjur yak napa dalan keluare Raja? Aku isi mikirno solusi saka masalah iki. Apa kowe duwe solusi saka masalah iki? Napa Raja tasih eling pesen saka leluhur ing wangsa paceklik kedadean putra mahkota kedha kebrayan. Aku isi eling pesen kuwi. Nanging karo sapa putra mahkota bakal rabi? Menawi kali putri kula Raja, Ya wis, bakal tak sampaiake marang putra mahkota lan ratu. nggih Raja. Kula badhe nyampeaken marang putri kula. Matur nuwun Raja. Nggih. Anakku, tak kandani. Yen putra mahkota bakal dadi raja. Nanging ibu ora pengen putra mahkota sing dadi raja. Kados pripun Bunda? Sawijine dalan kanggo ndadekno kowe ahli waris. Kowe kudu bisa nyilakakno masmu dhewe. Ratu. Monggo Ratu. Wonten apa panjenengan ten mriki? Patih, kowe tak perintah nilakakno putra mahkota supaya putraku
Pangeran Sapir iso dadi raja. Nopo ora tuh? Iki ku perintah. Kowe ora perlu ngerti alasan. Tak wenehi kekuasaan. Kowe bisa nyelaka putra mahkota. Nggih, Ratu. Anakku, orang sing arep tak sampai nang kowe. Wonten menapa, Rama? Bawa iki jero keputusan. Yen kowe kudu rabi karo putrine Pati. Iki kamu kepresiden rakyat lan keluarga raja. Apa hubungannya, Rama? Amarga miturut pesan leluhur, yen mau sempat ceklik putra mahkota untuk budaya. Kula boten saged, Rama. Apa orang terima alasan? Kowe kudu tetep rabi. Wonten menapa Rama kadingaren jenengan rawuh teng mriki? Ana sing arep Rama omongno. Apa kowe iso? Wonten apa Rama? Rama wis nggih keputusan bakal ngrapikaken kowe karo putra mahkota. Nggih Rama, dawuh Rama bakal kawula laksanakaken. Pengawal. Tolong celana Purbaya. Wonten apa Gusti? Aku duweni tugas kanggo kowe, yaiku mateni putra mahkota. Lah napa kula diaturi mateni putra mahkota Gusti? Kowe ora perlu ngerti alasane. Iki ku perintah. Jadi, kowe kudu laksanaken. Nggih Gusti, kula laksanaken perintah Gusti. Anakku, Nggih Rama, luwih becik kowe ndang akur karo bojomu. nggih Rama kula usahaken. Ya wis, Rama pamit. Nggih Rama. Romo, Ana apa Kunjoro? Napa wonten cara salebetipun kami negeri Jawa ing tengah bulan punika salebetipun kula apian kali putri mahkota. Ana masalah apa? Kula mboten tresno dhateng putri mahkota. Kowe kudu dari lalu bisa kerajaan dan rakyat. Nanging yang kula rabi kesempatan kami Jawa kan berbagi. Kula sanjang dhateng bocah sedaya ing desa kedalam sedaya. Lah ora apa sing kowe kate. Nanging yen isi udan. Kowe kudu kamu karo pembaharan utawa realisasi. Nggih, matur nuwun Romo. Putra mahkota duwe dawuh supaya cah sing durung rabi iku nang rabi. Banjur apa sing kudu dilakoni? Oh iya ya. Kita sik durung rabi
rabi. Sopo yo sing gelem rabi karo kita? Apa kita rabi karo wong sing ora kita tresnani? Aku ora pingin, Sar. Anggur pilih ora rabi sasuwene urip. Aku ya ora pengin. Nanging aku iso apa? Iki dawuh saka Putra Mahkota. He, sadaro. Hus. Hus. Prabu, jangan apa lek kula lan panjenengan jalan-jalan klambi. Kamu nopo? Apa rasane? Wis salah. Yo, jangan kowe pengin aku ora meksa. Woi! Kita ini isi untung orang dari sumber banyu, tapi nggak sampai kurang satu. Dubrang, astagfirullahaladzim. Serane opo? Ayo, di dalam. Ayo. Kamu baru turun ke sini. Aduh, kalau sedih ya. Baru kenyang. Gak kenyang. Aduh, si sadar. Ya udah saya mau ke badan cuma-cumanmu. Apa iki? Ayo nanti tulungi. Nek kono wis samar iki. Aja dong aku ditras iki. Yang nembaknya mana? Ya wis saya turun. Alhamdulillah panjenengan sampun sadar. Ing endi iki? Sopo kowe? Niki ing griyane Ibu, Nak. Aku sopo? Aku ora ngerti apa-apa. Nggih pun panjenengan kula timbali aji. Assalamualaikum Bu Kades. Waalaikumsalam. Iki sinten, Bu? Dalem nemokake bocah ingkang gawa saking bukit lan ingatane ical. Oh, ya baikpun sakniki tinggal ten pundi? Ten ngriyanipun kula. Oh, nggih pun. Sakmenika piyambakipun tinggal ten ngriyanipun Ibu. Nggih. Kula tak madosi informasi panjenengan piyambakipun. Nggih, Bu. Kula badhe pamit nggih. Kowe kudu rapi karo aku. Aja coba-coba ngotek anakku, dheweke wis duwe calon garwa. Iki lho calone. Ya wis luwih akeh arek wedok sing luwih ayu ketimbang anakmu. Ngopo? Putra Wana dulu boleh sama dibalik. Dan orang prajurit bagi Putra Wana. Kula mawon Raja. Ojo. Ada orang-orang baik di kono. Boten napa Raja. Kula badhe dipune wangi kali prajurit perang. Wis jadi kawan. Nggih Raja. Wah, apik banget iki. Waduh.
mirip bangsawan ini iki. Wah, cocok kuwi gawenane tekan bahasa rapi banget e. Pun, Bu. Kula niki mawon pun. Ini kaosnya bagus. 80.000 ya, Mas. Aduh, Mbok. Tapi aku gak duwe. Loh ya apa to kowe iki, Mas? Gandeng-gandeng tadi bodoh. Kali-kali gak usah mbak aku dodolan. Ono apa to iki kok rame-rame? Bocah iki lho kate tuku klambi tapi ora ono duwite. Piro sih piro? Tak sili piro. Nyebuk ngambil sini. Ki wae pun aku. Yo wis. Apik iki. Bu, segompok setunggal. Matamu nandi, iki cenil bodoh. Oh, cenilan iki. Iya tah. Pun nggih pun cenil pun setunggal. Ya wis, iki. Nah, iki enak. Hei, kowe ate nandi? Kowe urung bayar. Loh, Ono apa to iki kok rame-rame? iki lho, urung bayar. Bu, kula ansel nyambut nyotoni malih paksa. Nyele, sing wingi udah mbok bayar nanti nyel maneh. Aku kok duwe kan kero ah. Wonten apa niki? Kang Mas, wonten apa niki? Loh, dhewekku mau bojomu ta? Dheweke ku kate nyele dhuwitku maneh, wingi ku mari nyele dulu nek bayang. Pinten Bu yatranipun? 20 juta nanging nole ku ndodong telu. Niki Bu, yatranipun. Ngapunten sing kata nggih Bu. Aduh, mama mari rabi ya wisan. Nggih, apa mawon niku titahe putra mahkota. Anjane. Putra mahkota iku lho seperti Malah iki Iki Bu, ya pon. Iku titane putra mahkota. Inje, Bu. Iku ya bojomu iku ya Allah. Utang nanti aku iku ngite. Loh, tapi apa ya apa bojone ganteng. Nek kandung niku utang niku gaya apa? Iya, kirim. Lu nggak kebaso. Kalah. Tapi tresno nggih. Ngapunten aja. Putra mahkota sama tulan dunya. Lan ngene begini tadi. Api aja dalam ini. Sadaya aku ora lupa putra mahkota budal kecuali. Boten aja. Ini boten salah panjenengan. Monggo kula terakhir. Pengawal, mayit sing tak temokno kudu mayite putra mahkota. Dadi kowe kudu goleki lan patenono. Nggih, Pak. Apik. Opo iki? Opo iki yo? Irune gede. Sopo kowe? Sar, iki sopo? Sopo kowe? Sopo kowe? Panjenengan putra mahkota dugi kerajaan. Kasalah krungu aku. Ayo melu aku. Ono apa Ratu? Ngeten Kakanda. Panggenipun putra mahkota pun boten wonten ingkang gadah. Kedahipun
panjenengan ngelantik Pangeran Satyo dados putra mahkota. Kerajaan badhe keancem menawi panggenipun putra mahkota boten wonten ingkang gadah. Ya wis, senajan mengkono, pangeran putraku kang siji-sijine. Lan ora apa-apa yen kuwi keputusan sing paling apik. Nggih, matur nuwun Kakanda. Pati, siap napa cara pengukuhan gawe pangeran? Ngapunten Raja. Wonten sing badhe kula aturaken marang Raja. Pengawal, omongan kabeh barang-barang putra mahkota supaya aku ora kelingan masa lalu. Nggih. Yang sing badhe nyemplung, iki pati terus kula badhe nglawan kula boten sakit lho. Sajane Romo sing rasakno. Nanging Romo sirap. Iki Romo, sedaya kula sing badhe diomong kali pati. Kula nyuwun izin dateng nyerang dhewe Romo. Yo anakku, tatungano. Awas berhati Gusti Allah. Pati, apa sing mbok lakoni saksuwene iki? Kula nyuwun pangapunten Raja. Wonten menapa Raja? Aku ora ngira yen kowe tega ngomongake aku. Raja, kula nyuwun pangapunten. Nanging kula mboten. Kowe ora sampe ngomong. Aku wis ero 3.000. Lawan. Lawan pati metu. Raja, kula nyuwun pangapunten Raja. Raja. Anakku, saiki disaksekake dening sakabeh rakyat. Aku ngukake putra mahkota dadi penerusku lan dadi pemimpin rakyat sing bisa diandalake. Matur nuwun Romo. Kami tidak ada tanggung jawab kami sangat bingung. Garwaku, akeh banget kejadian sing wis kita alami. Tekan wiwit-wiwitan nalika kita cilik, waktu kita dipisah lan pungkasane ketemu bali. Iki kabeh wis pancen nasib saka Gusti Allah. Saiki aku entuk tanggung jawab saka tahta kang bakal dak lakoni nganti pungkasan. Muga-muga sampean bisa ngancani lan tetep karo aku selawas-lawase. Amarga aku tresno sampean. Kang Mas, ningali lelampahan kita kabeh wektu punika. Dalem janji bakal terus karo panjenengan kanthi akhir. Amarga aku tresna panjenengan. Wes ayo lanjut. Gua dekat waduh. Wis Kak. Maleni. Ayo langsung dah, kalau rekayasa. Ayo lo. Aku titresno anyarmu, lalu kau tinggalkan aku.
Iku wis muni kletak yo kon langsung kayak pura-pura tangi yo. Iku kuwi dadi kodam. Iya. Yo kok karo. Jangan lu. Dia lu. Bang kenteni kowe. Dia emang ngumpet kali. Kok dadi dia iku. Keras. Masuk wis. Beda, aja cemburu Sam. Kekasih baru apa kamu Iya sayang, kamu buat gue. Kowe ora perlu ngerti. Oh iya ya. Jadi perintah kowe. Lan kudu kowe laksanakan. Ini tak anu nih. Dede. Iya, Mbak. Duh, keliru. Seperempat. Iki bocah Balik. Ayo. Lagi. Anak paling pintar di kelas. Si jenius dari Miali. Ya udah jalan ini habis metode itu kan. Ayo ya. Ayo mas sekelompok. Kelompok iki ya. Ayo sekelompoknya dan entek ya. Burung mari tek itu. Iki sekelompok. Ayo entek sekelompoknya. Sekelompok guys. Sekelompok sekali, guys. Mantap pindok guys. Pindok banget. Yang bodoh itu. Boleh juta ayo. Saksiku apa tak terima ganti kasihku sing tak arep kowe ganti sia-sia ben cukup mung aku korban janji manismu kang dadi saksiku.